Quddus, ya Salamu ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz, ya Jabbar Mutakabbir, ya Khaliqu ya Bari, ya Musawwir ya Ghaffar, ya Qahhar ya Wahhab, ya Razzaq ya Fattah, ya Alimu ya Qadir, ya Basitu ya Khabir, ya Rafi'u ya Mu'is, ya Mudhil ya Sami, ya Adlu ya Latifu ya Khabiru ya Alim, ya Azimu ya Ghafur, ya Syakuru ya Alim, ya Kabiru ya Hafid, ya Muqitu ya Hasib, ya Jalilu ya Karim, ya Raqibu ya Mujib, ya Wasi'u ya Hakim, ya Wadudu ya Majid, ya Ba'isu ya Syahid, ya Haqqu ya Wakilu, ya Qawiyu ya Matin, ya Waliyu ya Hamid, ya Musi ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Muhyi, ya Mumitu ya Hayyu, ya Qayyumu ya Wajid, ya Majidu ya Wahid, ya Ahadu ya Samad, ya Qadir ya Muqtadir, ya Muqaddim ya Muakhir, ya Awalu ya Akhir, ya Zahiru ya Batin, ya Wali Muta'ali, ya Barru ya Tawwabu, ya Muntaqimu ya Afu, ya Ra'ufu ya Malik, Malikal Mulki dan Jalali wal Ikram, ya Muqsitu ya Jami, ya Ghaniyu ya Mughni, ya Mani'u ya Adhar, ya Nafi'u ya Nur, ya Hadi ya Badi'u, ya Baqi ya Warithu, ya Rashidu ya Sabur, azza jalla dzikruhu, bi asma'ikal husna ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa dzurriyyatina, kaffir an sayyi'atina wastur ala uyubina wajbur ala nuqsanina wa darajatina wa zidna ilman nafi'an wa rizqan wasi'an, halalan thayyiban wa amalan sholihan, wa nawwir qulubana wa yassir umurana wa sahih asadana daima hayatina, ilal khairi qarribna 'ani syarri ba'idna, wal qurba raja'una akhiran minal muna, balligh maqasidana wa qdi hawaijana, walhamdulillahina alladzi hadana, shalli wa sallim ala khalilir rahman wa alihi wa sahbihi ila akhir zaman. Amin. Ibu bapak rahimakumullah, kajian kita sudah sampai surat Al-Baqarah ayat 235 kemarin, yang berbicara masih seputar perceraian atau talak. Intinya pun kemarin bahwa orang yang ditinggal meninggal dunia karena cerai mati, iddahnya adalah selama 4 bulan 10 hari. Nah, kalau sudah boleh nikah lagi. Nah, tetapi bicara masalah pernikahan ini di Indonesia kita kenal ada yang namanya nikah siri. Apa sih artinya nikah siri? Nikah rahasia. Iya, nek terjemahan siri niku rahasia. Ning janjane pengertosanipun sanes nikah rahasia. Rahasia kan orang masih ngerti. Tetapi tinjauan hukum negara kalau nikah siri belum sah menurut negara. Nah, menurut agama ya sah-sah saja, asal syarat rukunnya terpenuhi. Tetapi karena kita berada di lingkup kehidupan bermasyarakat, ya tidak bisa, atau sebaiknya karena ada perintah Allah, atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum, taatilah Allah, taatilah Rasul dan yang mengatur pemerintahan kamu, meskipun itu terjemahnya dengan catatan ulil amri minkum, Yang mengurusi persoalan pemerintahan dan kemasyarakatan adalah dari jenismu, dari bangsamu, dari bagian kalian sendiri. Tapi bagaimanapun dengan adanya perintah Rasulullah kaitannya dengan pernikahan, ada ungkapan hadis أولم, buatlah walimah. Artinya kan berarti ya jangan umpet-umpetan lah bahasanya. Sebab kadang-kadang terjadi di masyarakat tahu-tahu jere bojone kayak gitu kan. Padahal mungkin tetangganya belum ada atau tidak ada yang menyaksikan lah. Maka dengan ungkapan Rasulullah أولم ولو بشاة, buatlah walimah walaupun sekedar menyembelih kambing. Oh, itu kan wih, walimah nyembelih kambing berarti ya mandan geden kuwe lah, nyembelih wedhus regane paling ora 2 juta 3 juta bahasane. Sehingga ini menjadi sebuah pemahaman ya, kalaupun terjadi pernikahan siri yang ternyata secara pengadilan di Indonesia seandainya terjadi perceraian karena pernikahan siri, yang dirugikan itu pihak perempuan karena nggak bisa menuntut secara hukum positif. Secara hukum agama sih iya, tapi kadang-kadang ada persoalan-persoalan yang mau tidak mau harus sampai ke pengadilan. Nah, ini kita misalnya ada rebutan harta atau mut'ah atau apa, maka ya mungkin sih bukan dilarang ya, tapi yang jelas bahwa pernikahan siri tidak diakui atau belum diakui oleh hukum di Indonesia kalau belum diresmikan di KUA. Ini menyikapi peristiwa-peristiwa seperti ini ya sebenarnya dari sisi agama kalau sudah terjadi ijab kabul dengan berbagai syarat rukunnya, otomatis timbul hak dan kewajiban masing-masing yang kaitannya dengan ikatan pernikahan. Cuman kadang-kadang lah sing penting men aja dosa nikah siri, sementara manggone adoh-adohan. Nah, akhirnya sepertinya hak dan kewajiban masing-masing tidak bisa ditunaikan dengan sempurna. Sehingga meskipun secara agama sah ya, yang terbaik tentu ya kenapa tidak sekalian aja. Lalu syarat nikah ke KUA juga sederhana saja sebenarnya, nggak harus apa ya, harus rame-rame. Nah, jadi cukup, cukup cukup dicatatkan saja lah, yang penting syarat rukunnya terpenuhi dan dari segi pembiayaan juga tidak seberapa gitu. Ini kaitannya dengan masalah pernikahan dan perceraian. Dan ayat selanjutnya masih berbicara masalah perceraian juga. Monggo dibuka suratnya, surat Al-Baqarah ayat 236, 237. Ini kaitannya dengan masalah perceraian juga ya. Sampun ketemu? Kita waos sareng-sareng sebab berdasarkan hadis Rasulullah ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله فيتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة. Penggalan hadis tersebut bahwa jika ada sekelompok orang berkumpul di masjid, kemudian membaca Al-Quran, kemudian mengkajinya di antara mereka, mentadaburinya, mentadarusinya, maka akan Allah turunkan ketenangan. Ini yang kita butuhkan adalah ketenangan hidup. Apa artinya harta banyak, apa artinya jabatan pangkat tinggi kalau hatinya hidupnya tidak tenang? Gitu. Maka intinya sebenarnya yang dicari manusia adalah ketenangan. Hanya kadang-kadang kepengin tapi beboh, kepengin tapi emoh alias tidak mau. Dan ini salah satunya adalah karena rasa malas yang akhirnya timbullah sebuah ungkapan, kalau ada kemauan pasti banyak jalan, tapi kalau nggak ada kemauan pasti banyak alasan. Dan rasa malas alias beboh itu merupakan salah satu sifat yang oleh Rasulullah diajarkan untuk berlindung. Berarti kan dampaknya dahsyat luar biasa. Ya, Indonesia masyarakat secara umum dikategorikan kebanyakan kategorinya malas. Dalam arti secara ekonomi kita kalah dari orang-orang Cina yang ngurusi minyak goreng, ngurusi tepung, semuanya. Kenapa? Ya beboh, karena kita beboh. Kepengennya sing kepenak wae. Ketika kemudian harganya mahal-mahal jadi teriak-teriak. Ini Rasulullah mengatakan bahwa. Malas termasuk sifat yang dimintakan perlindungan. Jadi kalau ada أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, kita minta perlindungan dari setan, tapi juga ya Allah, lindungilah kami dari rasa malas, rasa bubuh. Ya, kita mestinya bisa membuktikan bahwa manusia dikaruniai sebuah kemampuan untuk adaptasi atau penyesuaian diri. Misalnya kayak sekarang nih, nopo, PAM-e mboten banter nek kawan nggih. Ayo diri lah, ya wis nyucine engko jam 3 bengi. Ya dadi lah. Biasanya iku kula jarang ngumbahi jam 3 bengi, yo jam 9.30 bar turu wis pateni lampune bae nyuci. Rampung jam 11, iki rampung. Urung rampung jam 3, jam 3 tangi maning, nyuci maning, ya rampung. Anu gelem soten. Jadi iki masalah-masalah gelem. Sami-sami Rasulullah ngendikaken bahwa syarat mlebu surga kuwi sing penting gelem. Akeh wong kepengin tapi beboh, apa akeh sing beboh kata niku, akeh sing ora gelem. Sehingga Rasul dawuh كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى, kabeh umatku bakal mlebu surga kejaba sing ora gelem. Sapa sing ora gelem, wahai Rasulullah? من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Sing manut melu aku, metutaken aku, ngikuti sunah-sunahku, nglakoni ajaranku, ya kuwe wong sing kepengin karo gelem. Tapi sing ora gelem manut, ya kuwe jenengane wong sing kepengin tok tapi bebeh atau sing ngaten. Nggih, monggo dipun waos sareng-sareng surat Al-Baqarah 236 237. Kula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Monggo. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تماسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. Mandan kepanjangan terus nafasnya mandan cendek agak dipercepat. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. Kuat tarikan nafas. Nek mboten kuat panggal tengah-tengah. Coba kita panggal. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن. ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. Qadaruhe pendek. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. Wa 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Haqqan 'alal muhsinin. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidhah wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidhah wa qad faradtum lahunna fariidatan fanisfu ma faradtum illa ay ya'funa aw ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah. Nah, mboten kuat. Ah, mboten kuat ya, mboten kuat tengah-tengah mawon nggih. Wa qad faradtum lahunna fariidatan fanisfu ma faradtum illa ay ya'fun. Nah, mboten kuat mau dipaksa. Mandek mawon kata-kata illa ayyafun. Wa qad faradtum lahunna faridatan fanisfu ma faradtum illa ayyafun. Mandek dipateni burine. Wa qad saking waqad wa qad faradtum lahunna faridatan fanisfu ma faradtum illa ay ya'fun. Illa ay ya'funa aw ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah. Illa ay ya'funa aw ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah. Wa an ta'fu aqrabu lit-taqwa. Wa an ta'fu aqrabu lit-taqwa. Wa la tansawul fadla bainakum. Fadl monyong. Tansawul fadla bainakum. Dot sanes qalqalah dados ampun diculaken ilate. Ampun fadl ampun. Wala tansawul fadla bainakum. Innallaha bima ta'maluna basir. Rone tipis terus mandan nyeber cangkeme nggih. Innallaha bima ta'maluna basir. Sadaqallahul azim. Mari kita kaji maknanya. La junaha alaikum alias ora dosa kanggo kowe kabeh, aila isma alaikum ayyuhar rijal. Niki maring wong lanang. Kowe ora dosa wahe wong lanang in talaqtumun nisaa, yen kowe kabeh jika kalian mentalak mencerai istri-istrimu malam tamassuha ay qoblal masis ay qoblal jima', sebelum kalian berhubungan suami istri. Au tafridu lahunna faridah, atau sudah menentukan atau sebelum menentukan mahar. Ini pertanyaannya, apa ana wong nikah urung dikapa-apa terus pegatan. Ya wonten mulane wonten hukum niki. Wonten kadang-kadang nikah jare bengi-bengine isuk-isuk jane bojone wis ora ana lu ngomong endi. Jebule ora bali maning. Ya mungkin apa karena terpaksa, apa karena apa lah, ngerti jelas. Jelas niki karena memang masalah pernikahan wa halal ahlal furujahunna. Ya, di artinya mungkin bahwa setelah menikah menjadi halal, kalau sebelum menikah tetap haram berhubungan suami istri. Jadi sebelum jima di sini dikatakan tidak dosa wahai kamu laki-laki jika kalian menceraikan istri-istri sebelum, bahasane bukan dijima kata-katanya, sebelum disentuh. Nah, ini bahasa Al-Qur'an. Tamassu, sentuhan dalam arti, tapi dalam secara kaitan ini ada bahasa kiasan. Ayla isma'alaikum ayyuhar rijal in talaqum nisa qabla nisas ay qabla jima wa qabla tafridu lahunna mahra, dan sebelum menentukan mahar. Nah, dari sini dipahami bahwa oleh sebagian besar ulama mahar itu bukan merupakan syarat rukun sahnya pernikahan. Sehingga walaupun belum dibayar ya tetap sah. Tapi yang umum di masyarakat bahwa mahar ya syarat sah nikah. Sehingga dalam hijab disebutkan angkah tuka wazawaztuka bimahri, titik-titik bisa halan atau muajjal. Saya nikahkan anak saya Fatimah, lamaranmu dengan kau dengan mas kawin 1 miliar utang, sah. Sah. Leo namanya itu namanya mahar itu boleh di, ya misalnya mahar itu haknya siapa sih? Haknya wali apa haknya perempuan? Maksudnya kewajibannya laki-laki menjadi haknya perempuan yang dinikahi apa haknya walinya si perempuan? Maring bojo wadon apa maring mertuane gitu. Aring sing wadon. Makanya maharnya sudah diserahkan sudah. Lah sekarang kalau mas kawinnya 1 miliar tapi utang kepriwe? Ya ternyata baru wis bar nikah nang sing wadon mungkin hak sing wadon. Lah wis Mas, jangankan duit wong nyong bengko jenengan. Wis lah tak anggap lunas. Ya lunas. Ya dilonggo lho, tergantung terserah sing wadon, itu intinya masalah mahar. Makanya Islam itu sangat memudahkan pernikahan. Bagi laki-laki, laki-laki yang terbaik adalah yang bisa memberikan mahar sebanyak-banyaknya. Lah konon katanya Nabi Muhammad ketika menikah dengan Siti Khadijah, Mas kawin maharnya berapa ekor unta itu? Berapa ratus juta kalau sekarang. Dari segi laki-laki, laki-laki yang baik kalau menikah maharnya itu sebanyak mungkin. Tapi dari sisi wanita, nah itu. Bukan wanita yang baik yang mintanya sebanyak mungkin. Kan wonten kadang-kadang kula nate pireng, iyalah Mas manja Mas ayu di jadadah pas apa lagu jenengane. Masa kowe diregani murah temen, mas kawine mung 1000 perak atau cincin apa lah, Masya Allah. Jeneng petukone murah temen iku bahasane lho. Niki keliru. Oh, niki ibu-ibu bapak sing gak ada putra ampun ngantos mikir angger mahare niku cilik terus jere petukone murah. Sehingga wis ora usah jabae, harus diterusna. Sebab dari sisi wanita, wanita terbaik niku aisaruhunna mahron, ala sing paling gampang mahare. Lho, kadang wonten kebiasaan ya nyong belum dinikahi tapi syaratnya nyong tuh kena Pajero siji, ya wis metu kena lah mobil Pajero. Pajero singkatan tapi apa, Mas? Pajero panas jaba jero. Lah, kadang-kadang wonten nggih, wonten sing memang ada istilah mahar misil, mahar sing diarani teng pihak perempuan, baik pengantin perempuan ataupun walinya. Kula nggih diarani teng Mbah Umam. Ngesuk anu kowe mahare kowe bae alas salat Al-Qur'an. Jadi kula nggih mboten pun mboten nyapaken nganti diarani mahare apa, duwe apa ora, gari nyong bisa apa ora. Terus niku memang boleh pihak wanita menyebutkan maharnya mau minta apa, itu nama mahar misil sebutannya atau mahar yang disebutkan lah gitu. Sehingga dalam akad nikah memang bisa tunai, bisa utang. Qabiltu nikaha wa bil mahril madhkur muajjalan. Saya terima nikahnya dengan mas kawin tersebut, yaitu uang 1 miliar rupiah utang. Harus ditunda. Sah, ini sah. Ya tapi lah mari ini ternyata karena itu mahar atau mas kawin itu haknya pihak perempuan, setelah kemudian menikah dan dijalani rumah tangga, wis Mas lah. Jenengan ben maharnya gede banget tapi utangi cilik ya ngomongnya. Saya nikahkan dengan mas kawin 1 miliar. Utangi cilik ora krungu. Sehingga sing nonton ora krungu. Barang pun dadi bojone wis Mas lah. Oh, tak anggap lunas bae ya utangnya yang sedekah jenengan ora usah dibayar. Wis sah lunas. Lah utangan antara hak yang ngutang sama yang ngutangi, angger sing ngutangi meridokan, bahkan ada hadis ayat mengatakan wa antasaddaqu khairul lakum. Umpamane jenengan ngutangi wong, ditagih ping bolak-balik, ora nyutang-utang untuk sebel kadang-kadang. Ngerti kaya wong kaya gitu duit bar sawahe payu kok ora didisiknya bayar utang man mandan medegel. Nah niku seandainya ternyata daripada nyong medegel-medegel terus nagih ora tau-tau jenengan utang orang bayar-bayar, wis lah utangnya jenengan tek anggap lunas bae ya. Top. Terserah pihak terserah karo ora terpaksa, sing niku sing ngomong terpaksa kan sing nglakoni, sing rampah ya sah-sah bae sing ya alhamdulillah terima kasih ya. Nek kita terpaksa nggih mboten ganjaran, wong ikhlas itu kan, ikhlas itu jadi prinsipnya ibadah cuma ikhlas yang diterima. Jadi syarat ibadah diterima itu ada dua makbul. Yang pertama adalah ikhlas, yang kedua adalah mutabaatur rasul, derek contoh dari Rasul. Cuman itu dua syaratnya. Lah ikhlas itu seperti apa? Ikhlas digambarkan la nut la napa niku innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa wala syukur. Itu ikhlas. Gambar ikhlas contone nyong pokoke mung krana Gusti Allah, nyong ora peduli arep diwadani wong yang ngono, digoblok-goblokna ya wong yang ngono, dialem ya ora urus, iku ikhlas. Ning nek selama kita beribadah jan ora kaya rika lho, dermawan banget, full brul bareng ora sing muji orang maweh. Lah yo ikhlas niku jelas. Jadi ikhlas niku yang tahu pelakunya sama Allah. Jadi ikhlas itu lah pripun nek terpaksa ya ora ikhlas. Ikhlas itu pokoke karena Gusti Allah wis lah. Mas ora karena napa jenengan lah kae kan wis ditagih bolak-balik ya wis ngerti wis ya kan tahu ora bayar-bayar, tapi ya daripada nyong juga dene ora kepenak karena juga mungkin juga ora kepenak wis lah men jenengan tak ikhlasna bae tak anggap lunas. Rampung. Terus kenapa kayak jenengan lakoni kuwe? Lah kan Gusti Allah dawuh, "An tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Disedekah apa, Mas, ora gantine, luwih apik kok. Niki kadang-kadang kita niku mboten yakin kalih kata-kata khairul lakum. Sering mboten yakin. Bukan masalah niku tok. Contoh, as-sholatu khairum minan naum. Wes lah, subuh luwih apik salat timbang turu. Ya turu bae, salat ngongkoan. Ini kadang-kadang seperti itu. Puasa, wa an tasumu khairul lakum. Puasa kuwi luwih apik. Senajan jenengan lagi lunga olih ora puasa niku. Tapi kan mboten, maksudnya iya apa ora lah, nyong nyatane nggar puasa terus ketone maeh kambuh. Lah, kamu nang bis mangan, maning kondangan wis mangan kabeh. Padahal mangane paling-paling ya anu soto be, dagingnya sepetil. Enggih, Bu. Mulanya gampangnya nek kepengin kita niku sering enak mangan, sering-sering puasa, estu niku. Sering sampaikan, wong sing paling enak kuwe mangan lawuhe kencot. Lagi wa idamuhul ju, lawuhe lapar, mangan enak. Walaupun jangan tunggu kalau sambal krosak, duh mantep banget. Itu. Karena emang Allah ngendikan wa an tasumu khairul lakum. Mulane kudune panjenengan kula niku seneng puasa. Karena kepenak ngawak, kepenak dirasakan. Ning kadang-kadang karena kita mboten yakin, akhirnya ya namanya ora yakin sih kepripun malih. Dan nyatane Mas yang berpuasa kena main lagi dari kampung. Dene yang berpuasa kae sanu Ramadan rata-rata bisa batirek. Niki kadang-kadang kula naritaken sih, panjenengan dadi wong bergaul kuwe kepengine dadi wong sing akeh apa wong sing sethithik? Akeh-akeh kancane. Nek maos Quran iku kata-kata akeh, wa aktsaruhum, akeh-akeh wong. Wa aktsaruhumul jahilun, akeh-akeh wong yen pada bodoh. Wa aktsaruhumul fasiqun, sing akeh ya pada mrengkong. Tapi yang dipun renungaken pancen bener niku. Lah cobi si Indonesia presidennya mung siji napa akeh? Iki mboten akeh. Semesjid sing imami ya mung siji, nek kaki pas salat mboten akeh. Dados kita ampun ngantos berat melaksanakan sebuah amal karena alasannya langka kancane. Lah langka kancane lah. Angger Ramadan kan akeh kancane dadi semangat. Menawi kita niku meskipun memang ada anjuran alaikum bil jamaah, kowe seneng-senengah jamaah. Lah, tapi niku lebih ditekankan kepada masalah sholat. Nek sholat niku ampun ngasih mboten jamaah. Lah niku nek tiyang estri kepripun niku? Lah terus paling utama sholat teng griya. Arang perempuan lebih utama sholat di rumah. Dengan catatan, kenapa sholat bukan di masjid? Karena terutama satu, untuk menghindari fitnah. Karena biasanya umumnya wong wadon niku angger metu kamu mah mengendi bae, metu tok. Dadak men dideleng wong liya. Lha nggih maksude lah dandane dadak dandan. Niku maksudnya niku lho. Jadi untuk menghindari fitnah, jangan sampai fitnah muncul dari dirinya maupun dari orang lain. Itu faktanya. Tapi kalau memang hanya amar sholat apa enggak sholat dadak dandan, dadak sing ayu banget, dadak lambi sing anyar, dadak wangi banget nganti wong liwat. Ya ora lah. Nah, mulane dadi angger ana wong wadon ketone beralasan, lah jere hadisnya kena wong wadon utamanya sholat nang omah. Ya nu ilate atau alasan hukumnya apa disit. Angger alasannya tidak mengkhawatirkan dapat fitnah atau memberikan fitnah orang lain, terus memang biasa sengaja segera ingin sholat apa ya kepriwe. Tapi hadis hukum tetap jalan bahwa satu, orang wanita tidak dilarang sholat di masjid, tidak dilarang. Bukan berarti lebih apik nang omah, ya tergantung tadi kondisi ilatnya. Kalau memang lebih akan mendatangkan fitnah, akan membahayakan, terus misalnya anaknya cereat-cereat orang sing ngurusi, ya lebih baik di rumah. Itu insya Allah dapat dapat pahala jamaah juga. Tetapi ingat bahwa innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Gusti Allah ora ndeleng maring jogroge ngawak, maring ayune, maring bentuke, ning niate. Niatnya betul-betul melaksanakan sunatullah apa karena bebeh. Nanti ujungnya lain. Lah, sing penting terus salat nang omah sah. Nah, pertanyaan kados niku nggih, wong ora salat ya kena-kena bae. Jadi wong Cina ora salat sugih. Kan kados niku. Tapi kaitannya bagaimana di hadapan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita termasuk orang yang tidak dihantui rasa bebeh kangge berjamaah, kangge salat khususipun. Jadi alaikum bil jamaah. Tapi kaitanipun mangkin iki masalah masalah khusus mangkin dari malah lebar. Masalah pernikahan. Masalah pernikahan bahwa kalau belum diapa-apain, belum disentuh bahasanya nggih. Teng mriki dibahas ora dosa pegatan. Tapi wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu wal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Tapi senajan urung dikapak-kapakna, tapi yang wis kelakon dinikahi, dinikah, maka teng mriki fadfa'u lahunnal mut'ah tatyiban li khatirihinna wa jabron li wahsyatil firaq. Tapi walaupun urung dikapak-kapakna tetep kan wonten gelar semetan janda, Mbok. Ini janda kembang, kembang apa kembang kempis. Lah makanya walaupun belum diapa-apain, belum ngapa-ngapain, tetap perintah Al-Quran pihak laki-laki harus memberikan sesuatu kepada si perempuan. Bahasanya nopo nggih? Mut'ah nopo nggih? Kalau perceraian itu pemberian. Pemberiannya seberapa? Senajan mboten ngarani alal musi'i qadaruhu, angger sing omber ya sepatute lah. Niku ampun dipaksakan. Beda kali sing jenenge talak khulu. Khulu niku tebusan. Wis jenengan tak pekat lah. Moh sih. Lawung para kita berumah tangga iki belum akur-akuran dan sebagainya. Lah ya wis, nyong pekat gelem, tapi syaratnya nyong diwehi anu. Nah, kepengen nopo itu niku jenenge talak khulu. Tebusan atau ila ya. Nah, ila itu kan bahasanya malah sing istilahnya gugat cerai napa nggih? Pihak perempuan menggugat. Tapi niki nek pihak laki-laki ingin menceraikan istrinya, istrinya minta minta tebusan sebutannya sesuatu, yaitu termasuk boleh. Kalau sama-sama sepakat. Tapi teng mriki adalah yang tanpa itu. Jadi bar akad nikah terus bareng pikir-pikir nyesel apa terus ora apa-apa terus pisahan pegatan niku. Niku kan memberikan pemberian baik orang yang omber maupun orang yang sempit kondisi ekonominya, mata'an bil ma'ruf, dengan yang baik, yang wajar-wajar saja, sehingga meskipun mantan bojo ya tetap silaturahmi ampun terputus. Haqqon alal muhsinin, ini menjadi hak, menjadi kewajiban bagi orang-orang yang muhsinin. Atosipun teng mriki al musiri qadaruhu wa yasau bi qadari yasari, dadi wal mu'siri bi qadari i'sari. Dadi yang pas dilalae sing lanang ya nu wong biasa-biasa, hartane bandane ora akeh ya wajare lah. Jadi tanpa ada keberatan dalam arti demi bisa pekatan terus precane kak utang-utang dan sebagainya nggo ngaweh maring randane, ini istilahnya mboten angsal. Nggih sewajar-wajar saja. Apa malih bahasane kan lu dikapak-kapak kena seperti itu ya. Meskipun dapat gelar janda, janda kembang, kembang kempis apa. Janda kembang sebutannya nggih. Janda kembang niku jelas sing wong nikah ora dadi nggih bahasane nggih. Gampangnya anak kan nonton tiang nembe nikah terus bu karena terpaksa dan sebagainya, ternyata bahasanya mboten dadi bahasane. Ora dadi bubaran ngene. Ayat selanjutnya wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna faqad faradtum lahunna fariidhah. Nek mangkene iki sing dereng disebut mahare nggih. Dados malah teng mriki artinya bahwa pernikahan yang pertama tadi pihak. Laki-laki pihak wali belum menyepakati mahar. Berarti dari ayat ini wonten sing berpendapat memang bahwa nikah itu tidak harus dengan mahar, berupa bukan syarat rukun. Dari ayat ini pemahamannya. Lah, kalau ayat kedua, وإن طلقتموهن yen to kowe lanang-lanang pada megat maring wong wadon من قبل أن تمسوهن sadurunge dikapak-kapakaken وقد فرضتم لهن فريضة ning wis nyepakati mahar. Nah, didalae wong dibayar apa wis dibayar gitu. Makanya kan mbak mahar saged dibayar tunai, saged utang alias ditanggungkan. أي وإذا طلقتموهن قبل الجماع ya kuwe yen kowe kabeh menceraikan wong wadon قبل الجماع sadurunge jima وقد كنتم ذكرتم لهن مهرا معينا sementara kowe kabeh wis menyebutkan maharnya yang ditentukan فالواجب عليكم أن تدفعوا نصف المهر المسمى maka kewajiban wong lanang senajan urung ngapa-ngapain wajib membayar separone. Jadi bus disebutkan nikah, aku nikahkan kamu dengan adik saya, dengan anak saya, dengan kakak saya dengan mas kawin emas sebesar 40 kilo. Ya, mas kaiman. Lah kalau kamu utang terus ingin pesen kene mbakku, ki ngesuk kan ngerasing takon ya, menurut bojone oh enggak apa ngomong nang enggak apa-apa, 50 kilo orang Lombok. Mas Nur Hamdan 52 kilo. Ya orang usah ngomong kilo. Enggak apa-apa, enggak apa, Mas 52. Dan temenan ora sing takon kok. Kayak bojone bau enggak apa, kawane apa? Enggak apa Mas 52. Jebule Mas Kurandan 52 kilo, Mas Jawa. Ini ternyata dinikahkan dengan mahar emas 40 gram umpamanya sudah disebutkan dalam akad itu, ternyata belum apa-apa, belum dijamah apa-apa, belum berjima dan sebagainya, kemudian pegatan, maka sang laki-laki wajib membayarkan separuhnya. Iku haknya bagi wanita. Ya mawi gordinggo nang apa? Tapi kenyataannya kan wonten ternyata nikah bar istilahipun jan mboten dadi anu karepe kepriwe. Nggih kados bapak kula terus sing pertama sing itu mboten dados. Ning anu mungkin sing terpaksa sapa ora ngerti wong jarene sing kan lah bapake menci dening ora dadi sing priwe karo bojo sing dhisit. Lah nyong ben nang mbae kon bojo nyong sing kepengin mondok kon bojo lah nyong mbok dadi darani bocah durhaka nyong yang manut ning njaluk syarat nggih pun Pak kula purun bojo ning kula mangke bar ijab kula langsung teng pondok malih terus niku. Lah ya wis sing penting bojo daripada kae nyong bingung dinolaki lah kangen-kangene pada nembung nyong. Nek jaman sing ngene niku laki lanang-lanang ditembungi niku. Wis niki kan wolo. Sing tembungi Pajero, panas jam Pajero mangkene iki. Ya terus biasane nek zaman semonten niku nek lare-lare pondokan niku kathah sing nembung maksudnya wong tuwa-tuwane, Pak, Mbah, kae putrane nggo nyong bae lah terus niku maksudnya nggih dadi mantuku terus niku. Lah niku bapak kula terus saya kula mirenge terus niku. Lah barang puniki kados sing pun dijanjikaken bar ijab terus bali pondok. Kali ngono ora uli jere. Ya melanggar syarat bodohnya mangkat bae mung pondok senajan klambiku diumpet-umpet nak. Akhirnya terus mboten napa-napa dari napa-napa bubaran. Lah niku ternyata nggih wonten misal mulane. Mulane wonten hukum teng mriki. Nggih. Fanisbu ma faradtum. Illa la niki illa ayafuna aw yafal ladzi bi yadi uqdatun nikah kecuali kejaba kecuali idza uskitol mutallaqah haqqaha aw asqata waliyu amriha al haqqa idza kana saghira. Kecuali oleh pihak si perempuan tadi pengantin perempuannya lah nya wis Mas lah nyon digapak-gapakna ora marang kita pegatan wis nek balikne bae kabeh boleh mboten kudu dibayar. Ya wis Mas walaupun jenengan wingi menyerahkan mahar sejumlah miki emas 44 kilo. Niku nyatane ya jenengan jan ora karep nyong ya ketone ya mandan berat juga nyong anu lagi nentenge sing duwe Pajero iki para Pajero. Nyalah tak balik ngapain? Niku saged. Atau nek ternyata waliyuha, waline si pengantin putri, nek si bocah cilik umpamane tesi di bawah 9 tahun dari mukallaf dari balig niku boleh saja. Jadi wajib laki-laki membayarkan separohnya, tapi boleh juga tidak dibayarkan dengan catatan kalau pihak perempuan mengikhlaskannya. Terus niku. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, tapi niki wa an ta'fu huwa sayyid ana huwa alladhi yamliku uqdatan nikah wa dzalika bi anna yusamma mahyu bika mahri ayyadullah. Al khitab amun lirijali wan nasi qala Ibnu Abbas aqrabuhuma litaqwa alladhi ya'fu. Jadi kalau yang lebih baik berarti nggih mboten usah dibayar utawi mahare dibalekaken niku. Niku sing terpenting niku bagi laki-laki perempuan bahwa kalau menjadi orang yang pemaaf, orang yang pengertian, orang yang senang memberi daripada menerima, itu lebih baik mendekatkan diri apa lebih dekat kepada aspek takwa. Wala tansawul fadla bainakum. Mana nih? Wa aila tansau ayyuhal mu'minun al jamila wal ihsan bainakum. Aja kowe ngelalekaken. Jangan kalian melupakan al fadla, keutamaan. Dadi nek napa-napa jane perintah Gusti Allah ya milih sing luwih main. Sholatul jamaah khairun aw afdalu min sholatil fardhi bisab'in wa 20 darajah. Salat jamaah lebih utama timbang salat dhewekan, bedane 27 derajat. Jadi kudune ya mbok sah dhewekan ya sah. Artine temen mriki aduh jan nyong mriki ketinggalan jamaah. Terus niku masalahnya. Nggih. Jadi wa antafu aqrabu taqwa wa la tansawul fadla bainakum, kowe aja nganti ngelalenaken sing utama antara kamu semua bil jamil, bersrawung baik, wal ihsan. Ihsan niku napa sih? Ihsan wonten dua pengertian. Niku nek teng hadis mal ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan yang pertama itu menyembah Allah seakan-akan kita melihat Allah, atau kalau belum bisa ya yakin bahwa kita dilihat oleh Allah. Itu ihsan yang pertama. Tapi yang kedua, pengertian ihsan adalah perintah wa ahsinu. Ahsin kama ahsanallahu ilaik, ini kaitannya kali menungsa sanesipun adalah kamu berbuat baik kepada orang lain sebagaimana Allah berbuat baik sama kalian. Allah kan memberikan kita apa saja kan tidak menuntut. Bahasanya sing paling ikhlas ya Gusti Allah. Ngono kowe bumi karo langit kowe kabeh ngono kowe senang bumi ngono kowe ngono. Allah kan menyatakan wa man syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Ngono arep kafir yang ngono, arep beriman yang ngono, syukur yang awakmu dhewek. Ampun ngantos ada seperti perasaan kawus Gusti Allah nyong ora salat. Seakan-akan bergenggeng, oh dene nyong ora salat apa-apa kan kayak kawus Gusti Allah nyong ora salat. Lho sing butuh siapa tuh? Kawus Gusti Allah nyong ora puasa. Lho sing butuh siapa? Walaupun sebumi sedunia akhirat orang sing sembahyang Gusti Allah ya ora bakal rugi. Mboten bakal dadi berhenti dari Tuhan Maha Kuasa kan niku kan. Yang jelas la in syakartum la azidannakum wa may yashkur fa inna ma yashkuru nafsi. Sapa sing bisa syukur ya janjane nggo awake dhewek. Sehingga meskipun kita berbuat baik niki kita diperintahkan Gusti Allah kon berbuat baik kaya Gusti Allah berbuat baik. Artinya apa? Nek wis berbuat maring wong aja dihitung itu. Ora jadi arep-arep maring wong kuwe. Dari kami kan tek sumbang ngene balik nyumbang. Ampun. Ora peduli dicatet yang ngono ora yang ngono. Cara kula niku nek masih ada pemikiran mbok ndarani niku cara kula niku dereng ikhlas niku. Mbok ndarani. Niku kan berarti kan penilaian menungsa kok. Iki misalnya contohnya, gue dicatet amplope mbok ndarani ora kondangan. Lah ya mulane. Nih anggar kondangan sithik ora dicatet, anggar kondangan. Akeh dicatet. Iya. Awal-awalnya ada kata-kata eman-eman anu akeh mbok ndarani. Nggih monggo lah. Niku kula cerita awake dhewek cara kula niku bahwa sing jenenge ikhlas mangkin niki la nuridu minkum jaza'a wala syukura. Nyong ora arep ngarep diwales, ora ngarep-arep diterima kasih nang wong. Ngono terserah. Nyong pokoke lillahi taala. Yo sing main jelas sing akeh. Ikhlas ora ikhlas urusane sing aweh. Nek kare sing ngesuk jenengan apa nyong sing akeh yo, nyong butuh sing akeh. Jenengan ikhlas ora ikhlas urusane jenengan. Kan kados niku masalahe. Eh? Damel sembarangan. Lagi mangke nek mbok darane niku kan. Mulane kula kan mau matur. Nek kita niku anggenipun beramal napa mawon, baik niku kaitane hablum minallah napa hablum minan nas kaitane kene menungsa, kok wonten perasaan mbok ndarani ya, atau berarti kan men darani mbok pada bae lawane. Mbok darani ora kondangan, men diarani kondangan. Mbok darani kondangane sedikit, men diarani kondangane akeh. Mbok darani ora peduli, men diarani peduli. Dan niku nek pengertian ikhlas yang disampaikan sama Allah dicontohkan innama nut'imukum, nyong gawe pangan mang kowe kuwi mung karena ngarep-arep Gusti Allah, ridone Gusti Allah. Dadi nyong ora karep jenengan arep matur nuwun nyong ya ngono, ora ya ora apa-apa. Niki ampun kita ih jenengan tek rewangi nyong boro-boro ora terima kasih. Niku kewajibannya sing diwehi. Kewajibane sing diwehi kudu terima kasih, tapi sanes kewajibane sing aweh kudu njaluk terima kasih sanes. Pokoke wis aweh plong dah niku wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Berbuat baiklah kepada orang lain sebagaimana Allah berbuat baik kepada kamu. Toh Allah pun paring pengertosan angger kowe bisa terima kasih matur nuwun ya mbok kowe dhewek, ora ya kowe sing ngrasakaken. Kita beribadah ya nunggu awakmu dhewek, males ngibadah juga resikone tanggung dhewek. Kan kados niku janjane. Nah niki mulai sing paling angel niku adalah ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin. Lan pihak bahkan bahasa Al-Qur'an wonten mukhlisin, wonten mukhlasin. Nggih. Sing pripun niku? Nek sing mukhlisin tasih saged digoda belis. Mukhlisin kan nggih wong sing ikhlas, mukhlasin wong sing digawe ikhlas. Cara ilmu tujuan ilmu tata bahasa Arab, mukhlisin niku isim fa'il. Wa mukhlisun. Akhlaso yukhlisu ikhlason fa huwa mukhlisun wa dzaka mukhlasun. Lah, Al-Qur'an menggunakan dua kata niku. Sing mukhlis niku dari kitanya. Allah tidak menerima ibadah yang tidak kita usahakan untuk ikhlas. Tapi mukhlas niku pernyataan iblis. Sing boten saged digoda teng iblis namung hamba-hamba ingkang mukhlasin. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Mengandung mana nek teng kula pahami berarti pertama kita harus mukhlis dan berharap dibantu oleh Allah sehingga bisa dimukhlaskan oleh Allah. Sehingga iblis nggak bisa menggoda kita. Tapi kalau baru saya sampai taraf kita mukhlisin, masih berusaha, kurang bantuan dari Allah, ya kita tidak akan bisa menghindari ataupun melawan godaan iblis. Karena iblis luar biasa semangatnya, kita harus lebih semangat. Iblis bersumpah di hadapan Allah akan menggoda manusia, men beboh salat, men beboh amal baik, tek tekan itu ngarep, ngarep urung mempan tuk buri, buri urung mempan tuk kanan, tuk kiri, kan berarti semangatnya luar biasa. Bahkan mengakui iblis di hadapan Rasulullah, di hadapan Allah mengakui bahwa nek ana wong turu, wong Islam jiret ping 3. Jiret. Men aja menyat. Begitu alarm moni ya pateni tok. Lah istilahnya kan mangene kan syaratnya kan gelem. Angger gelem dilalai alarm urung moni wis melek. Kegelemannya ta apa ora? Ternyata melek tok merem maning. Ini karena ora gelem. Tapi nek gelem walaupun ora alarm menyat menyat. Nggih pas gelem lah. Nah, kita masalah kita kan pasang surut nih, kadang-kadang semangat. Iman niku yazidu wa yanqus, iman niku kadang-kadang nambah, gasnya kenceng, kadang-kadang nggih mandan mengkeret, mandan bobo-boboan. Ini jajal mangkin kula pun jajal mangkin iki jajal. Oh, ih jam 3 menyat, ngumbahi, anjlok, urip nang maning. Biasanya mboten tahu nek, maksudnya lagi gelem. Mulane mudah-mudahan kita niku sering-sering berdoa, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nah, pesan terakhir, la tansaul fadla bainakum, jangan kau melupakan yang utama-utama di antara kalian. Innallaha bima ta'maluna basir, sesungguhnya Allah atas apapun yang kau kerjakan Maha melihat. Ay la tansau ayyuhal mu'minun al jamil wal ihsan bainakum faqad khatama ta'ala al ayat bitadhkir bi adami nisyanil mawaddah wal ihsan wal jamil bainaz zaujain. Jadi ayat ini ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mengingatkan supaya jangan sampai melupakan kasih sayang dan kebaikan dan perbuatan baik antara dua pasang suami istri. Memang semua lanang wadon bojo lanang mesti akeh eleke.